Sore-sore. Iki lagu mik. Lagu mik ben banter suaramu. Kuwi awi mrene. Ayo. Mo. MC mangklekane ora. Mangklekane iki. Malah begegek kok. Kono mlocot terus. Piye? MC kaya Semar kene Semar. Ya kene Gus. Ya nyawam bengi iki ning aku aja sembrono. Ya ayo ini ado-ado lho ya. Oman jelas iki kok lho ya. Bare mah kono barengane lewat kanan tempat Tuban. Nah, ken. Babar belas. Ayo. Nek jupuk sih ya, jupuk. Teko kene ora iku. Kesuwen timak-timik lewat kene. Awur-awuran. Alah, ora sikilku patah. Patah bosone kita. Enggak. Kurang sore Amin. Nek nyekel mono kene.
kondome. Lho sing apik bocah. Omongan ngono cah cilik-cilik. Tutup mik blungsungan. Lho mike wedi nek kanyepen kok. Lho iki mike masih cita kowe gak? Masih cita digo gentenan ya. Ayo. Lho. Lha kowe kok urung joget re lho. Lah joget wakil loro. Ora lho. Lho iku piye lho? Iku piye? Lho. Lho kene iki joget kok ngomong joget vokal wakil bayaran ya padha. Gawe sapa jenenge? Engku Pak Bambang, Pak. Pak Bambang ngawuran. Sinten nggih, Bu? Mas Rudi. Mas Udin. Mas Rudi. Mas Rudi. Ah, Rudi kok tinju iku. Rudi sing Jombang. Ora. Iki beda ya, Ceng ya. Beda ya. Beda. Iki lho, dikusik Mas Rudi. Itu. Ada tekan iki munggah ya cuek-cuek tekan kene cocok bobrok ta. Angko gampang kok dimboi Mas Rudi gampang. Iki 75 Iki 75 kok kan ngebas iki jagung kabeh kok didol ning Jepon. Kok iso gampange? Kowe mikir Mas Rudi ndongakno sik iki. Oh, sik ah. Aja kesusu oleh ndongakno. Tak joget sik aku. Kabeh beso ya. Beso. Oke. Tabuh kono apa tabuh cangkemmu? Tabuh kono ae nek cangkemmu bobrok. Tabuh cangkem Banyumasin ngene lho. Gak. Aku gak. Jare kowe anut rene. Wis gampang kok kene desa ndi kene? Singget. Wah, desa Singget jak-jakanku. Lah, ngarep dhewe oleh nyetir motor. Tiet. Lho, bareng anu wayah joblos malah menggok kanan. Ape teko Tuban. Kowe, ape teko Tuban. Wayah joblos e ngono. Gayamu sok roro Singget iki jak-jakanku. Malah ger-ger. Ape teko Tuban malah nganan. Walah truk. Aku ana joget e apa-apa ora ngono terus kowe. Lah iki kok mulai malah doer kabeh malah lucu. Teko masuk angin wah. Iso. Bisa ora iki? Bisa. Bisa. Ben didelok wong Singget. Hah? Mulai Banyumasin iki. Jangan tekan beda iki. Yes. Wah. Wih. Wah, gak gerak Madiun iki Mas ya. Jangan tekan beda iki.
Rupanya kok takut. Mulai itu kulit kedewan mau mati. Iya, lucu. Dia jadi kene. Manem Robet itu aja senang cocok obrolan Jawa Timur. Jawa Timur iki. Nggih, Jawa Timur ya. Tengah. Jawa Tengah. Oh, dia pasti jauh susah. Lah bumi ka? Bercocoran jalan cek ini, cek Jawa Tengah. Nah, itu ke Tuban. Lah kok pengen banget kok. Pengen banget. Belum main ini kene kok komen banget. Sampai agen kuwi wis prong. Saiki diatur salto. Jalan salto. Ini ibu ingkang salto saking Blora. Nah, kowe akhirnya nonton Siarno. Oh iya, ini mari saltone kok. Gomi. Hei, oke agar anutnya tak gawiti iki. Kano tau baru. Tenanan lho ya, salto tenanan. Delok wong singget tenanan kok. Tenanan salto. Tanggap Pak Rudi. Awas hati-hati. Tinju. Hati-hati karo Pak Rudi ya yo. Tak anteme salto se ya. Ning ndi wong? Lho. Hei kok lho. Lho ayo salto delek iki lho. Bosan. Lah kowe nyiapno apa? Nyiapno sesuatu. Oh, sesuatu. Apakah ini ada kejutan? Ya tetep aja dong, Mas. Oh, diantenan bocah iki. Ces, tret. Salto ayu. Salto ah. Lu wes sabarkan dulu. Sering salto nggih, Bu. Sering nggih. Sering. Oh, untung lho. Anu saltone. Salto ora susah. Enggak, Bu. Alah, wes ah. Salto sak piro leh. Ayo gak tak pengen rok. Ayo. Ditabuhi, Cung. Ngono dak. Saiki aku. Woi.
salto. Om besoy. Tenanan iki kaya. Terus taek kowe ku. Lho kene montang-manting salto iso biayan miring. Salto taek. Lha wong ngombongkokno aku kowe senengan mangger tanggapan. Apa piye ape mbacok sapa ngene iki? Lho salto sing pepek ditanggap ado-ado teko kene kok. Lah iku mau kurang pepek piye? Telek. Ya apa? Salto sing apik, umume salto iku ya sing jejeg. Kowe iku gak salto karo. Dilihat Kang Mas Bayu. Hei, Delok. capuramne oleh salto. Delok, rasa gemli, gak usah. Gak usah. Gak usah trompet koyo ngono mah. Ah, gak usah. Trompet ra sepel belas. Ngono kaku. Hei. Delok. Iya. Aduh, Pak Heru. Pak Somo. Pak Rudi, imboi nggo nglasno moto. Motoku di plak. Pak aku yo, Pak. Kowe ku sing ngaplok kok iso njaluk imbo. Oke. Ayo kowe. Delok. Kemak klutik. Kenceng. Ya. Penonton iki dadine seneng penonton. Seneng tetep. Ayo tabohi saiki aku. Angger ora kenceng. Salto tek ketek. Salto. Biar lagi. Wah. Iya. Karma urung sepelan yo ngene iki anggite nyaduk aku ben tiba yo karma ke salah emang lewang kok peloro terus saduk tiba anggite aku mau digantenan kok delalok yo luput kok yo awak tenan diantuk ditutang wit anggite ngaku ciblok gendeng alah ora kena ra iso. Ya ngono ku. Lah piye? Didongakne sik kagem Pak Rudi. Pak Rudi dolan ora. Lho, acarane apa gedongakno iku? Yo bacaki wit pelem. Lho. Bocah wit pelem Pak Rudi. Masa nggih? Nggih Mbak Leres. Sunatan. Sunatan. Bancak iwit pelem ngonteno barongan kan. Kilo wit pelem makro disuloi tak kilo baca. Oh iya, sulane kono ya. Nggih sing kagem dikitanaken sinten namine, Pak? Bruce Lee. Bruce Lee ya, jangan. Ngene cas. Ronaldo Wati lho yu. Ten kiper Bruce Lee ya. Lho wah ngeri, keluarga ngeri. Pakane tinju. Anake Bruce Lee, cas karek ibuke iki. Gue Apa? Dura. Lho, kok malah medun? Apa penae apa ya? Ora peda-pedaan. Iya. Dek Bruce Lee. Oh, Bruce Lee nggih. Mogok ndi? Bocahe sing ndi? Weh. Kok wis ndiakep le? Wis garing piye? Wis mari. Mau numpak reog ya? Siap. Siap ngono. Apa numpak iki? Urung ana lho ganong ditumpaki bocah lho yu. Hah? Numpak reog. Iya le aja le awake kurus akeh bocah iki. Numpak ini gak kecil-kecil.
Sakake bocah iki kena gula le aja sakake. Lha wang kuru e. Iya, kagem adik Rusli. Muga-muga seger waras gele manut kali wong tuwa. Ya. Sekolahe sing pinter. Wes yu, wes. Lah aku biasanya bagian ini mau aman-amin tok e. Ngger dongano luput ae. Bloro teko kene dongakno mau ngono tok. Anake sakne kan wis tak dongakno karek ibu bapake urung. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semangat belas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah ngono lho sing tak maksud. Nggih didongakaken kalian Dik Rusli. Nggih, ya. Nggih, muga-muga dados putra ingkang soleh. Migunani tumrap bangsa lan agama. Nurut kalian wong tuwa. Cita-citane muga-muga terkabul. Allahumma. Allahumma. Nah, iki karo adik Rusli. Lah iki saiki Pak Rudi. Ha Pak Rudi didongakno ora? Engko angger teko bleboh diwedeni ngono kok aku gak elok-elok. Gak elok-elok. Tenan, gak elok-elok aku. Gak elok-elok. Ya wis nek ngono. Maaf. Nggih, kalian Bapak Rudi, moga-moga rezekine tambah kathah. Tambah barokah. Ora lokak ning tambah kebak. Wis pokok man nek luweh-luweh iso dienggo tuku omah. Luweh-luweh iso dienggo tuku tanah, luweh-luweh iso dienggo munggah Mekah Madinah. Allahumma. Allahumma. Pak Rudi ora ndang teko rene. Piye iki modine wis dongakno. Ora ono piye-piye ta piye. Pak Rudi. Pak Rudi wis turu. Pak Rudi ngang pundi? Teng mriku. Waduh Pak Rudi ngacung malah kaya Pak Rudi mbah piye ta piye ngono lho Pak. Nggih, mungkin kula betake kethek nggih Pak. Kersane mriku nadosi sampean. Nggih. Ah, wis gampang iki. Aku tak salto sik. Engko ketheke gampang. Kok digolek-golekna ya. Ayo, tabuh irik.
janji ngomong marang aku masuk kesan lintang rembulan jarine tresnamu mung kanggo aku wis nganti telo ketiga nanging sliramu ora kirim warta barang saiki wis teko kowe malah gandeng yoli iya sing itu ngerangkul cagak ae serasane aneh ya ora gampang nampa lelakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni nampa kasunya taning tresno kowe sumanding wong liya ngapuran anakku wis ninggalke sliramu nanging atiku wis dudu mekmu Gusti tansah krungu apa panyuwunanmu muga kowe enggal entuk gantiku turun lilo ojo cedak-cedak wong liya apa iki kasunyatan sing tak tampa kebasan ning kembang mekarono ing ati nanging kudu aku sing duweni pinter kancane diblorengi merah ganteng iya aku iki nek wis dulu mungkin ndak ngecek kok piye lah cek golek panuji oleh nandolo-nolo dadi goleki lha aku ada kok dadi ketek berarti ya yo ayo tak boyo nek sampe saiki lakone ketek karo kijeng ane ngono iki ya ketek kok iso kijeng aku kijeng gome gak iso gawak ngono kabeh
tak goyang dari lagu. Ngecek. Sendene. Pamudutane Mbah Wo jare Lintang Asmara. Iya. Senengane Mbah Wo ki Lintang Asmara iki kono. Dikeki nek di awan wis karo penyanyine Orjen saiki kalau sindenku Mbah Wo. Iki tak paringi Lintang Asmara kene. Ini ya, nyanyi ya. Nah, juga dhisik. Saiki kancamu. Bisa. Wis aman yo. Goleki Mbah Wo karo Pak Rudi. Iki sing njaluk Lintang Asmara Mbah Wo, sing digawe Pak Rudi. Aku ketek. Ketek. Oke. Masuk ora? Lah, ngono. Cek rene. Jogete piye keteke? Keteke. Lah, lah. Wis pantes yo. Wis kono. Pak Rudi. Ayo. Siang pan ora ratri eling manis sing ati setiaku bisa anduweni marang sang adiasu asli rasa kangen kang ikuti ayo ketei bahwa masih bersama Singo Awu. Ini bisa. Yo, ketei tetap joget ketei lo. Setiaku bisa anduweni marang jam asuhati rasa
gorong. Korea ya ben. Lho. Kenapa ya? Lo kene mau jadi ketek terus sih. Lah ketek tapi kan cair. Enggak, ketek jadi dua. Ada ngono. Enggak kamu. Ada iso. Gantian. Gantian piye lho? Ganti ketek kabeh. Eh? Nek budal bareng balik bareng lo ketek kabeh. Ah, iki ces lho kowe pantes tenan malah gayeng iki. Ngono kudune. Sik irunge urung kowe. Oh wis. Sing urung kebayar kok. Hah? Wis kebak. Sejene wis. Lho, Saiki lo udah kebayar. saiki gentenan. Apa? Iki kan dia mau ketek iku, ketek imut. Saiki ketek gendruwo, wae medun. Ya. Ayo trik, tambahi trik. Iku 10.8 gak iso ya. Ati kesiksa ya. Ya, iku tak kei tenan aku tuh saweran kok. Tenan lho ya. Iya, 5.000 gowong loro. Mau. 2.000. Ente wedhus je. Ces wis pantes. Gayeng iki, gayeng tenan iki. Ah? Lho, Pak Rudi wis tak tebas. Kono wis, kene wis, kono wis. Lah aku malah nyegar ngono. Jadi mau tuban rono iku urung. Kalau. Lah, siapno. Siapno iki apane kok. Ayo, baik kono ya. Dados trik, gayeng tenan iki. Awas Dek, iki ana ketek druwo, cuwokot, cuwatek, rabies mung, hati. Ayo, musik. Yo. Yo, keteke di mau. Oh, iki tenan. Yo.
Gini ya mas, mas, gini ya. Lempok. Hah? Lempok. Loh, ditanggap tenan-tenanan nek lempok mas. Lempok kan apa-apa kok. Hah? Kan apa-apa blas. Masa iya? Blas. Rene. Masa dia mau muter dadi ketek orang tok belas ya yuk? Hah? Loh, kok kene iki sumeh-sumeh lho, aku seneng lho. Sumpah, kok akhir cangkemmu wis cangkem. Piye, Dik? Piye? Bola kuning kene akeh, kowe ra jujur ra tekek kowe. Aja omong tak dumi manginan ya. Iki Dik mau go dhuwit ora, Dik? Kok nek muni yo tak kei 7,5. Oh, iya. Oh. Wong ngene iki trimo kok wis-wisan tok lho duwe udah teko dhewe. Ngono kok yo demo malah do melok. Ngene nutuk ngene. Ngono dadi aku yo enak e. Untung. Bisa kangen sindhe. Bojomu ijo loncok wis ae, tawa karo siji. Lah bojomu mlakune ngene le. Ijo loncok wis ae. Aku mudun ya. Aku mudun ya. Nggih. Wah, ditanteng ah. Nah. Jian tenan noe. Sing wedok iso ayu, sing lanang kok weden sawah iki. Kelabu lagu. Wis ayu wis ah. Lah aku dioyok terus lho, Trik. Nganu, Trik sapa? Trik. kok trik terus ae. Wis ah. Wis ada ning bagiane dhewe. Kok ijik banyu kembang kopi. Biduren kok tanganmu karo bendai. Oh sik ya. Oh. Sak. Tak recehno sik yo. Nah, wis. Alhamdulillah. Kewajiban aku jian seneng tenan karo masyarakat kene yu. Jian sumeh-sumeh seneng-seneng singget jian tenan. Ayu. Weh tenan. Nah. Iya. Sadar nanggape barongan, entekano ketek malah. Ya. Alhamdulillah. Warga singget Singolawu tambah jaya. Barokah amin ya robbal alamin. Warga singget muga-muga rezekine kathah. Barokah sehat kabeh amin ya robbal alamin. Jan gayeng tenan yo. Nggih, ngeten iki nek Nggih. Angger pan bolaku nom-nom iku lho wis.
Iku tim Araska kabeh yo. Iya kono wis bala kok kabeh. Oke. Tenang saudara-saudaraku semua. Tenang, harap tenang, aman. Ojo keker. Yo, tarungan dilanjut sih. Yo.